Rasipin saha Ibu Siti Khadijah minangka ingkang gameng ugati. Mboten katalumpen dumateng para kadang sedherek saking keluarga Sandiwara Parungan Redo Budaya. Ingkang mijil saking Tlatah Pedawang, Kecamatan Bahi Kabupaten Kudus. Unjinganipun pangarsani panjenengan Bapak Siswato. Ugi para lenggah para pamirsa kakung Semawana Putri ingkang pantes nampi pakurmatan. Alhamdulillah syukurillah. Iling titi kalunggan dalu punika saged nyawiji mangayu bagya wontenipun adicara tasakuran walimatul arus putri saking panjenengan kang hamengga gati. Nuwun inggih Nimasayu Julia Wahyu Dwi Hapsari. Mugi anggenyo lombaning asmara nata keluarga dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Mengko iki tingkang kalih nuwun inggih Bapak Rasipin saha Ibu Siti Khadijah netepi adat ing tanah Plujo. Badhe nglukar Sukerta putri kalih cacahipun kang nandhang Sukerta kembang sepasang. Mugi saluring gati pramadya asana rahayu niring wikara kabucal sedaya Sukerta dadosaken putri ingkang suci boten gadah sengkala punapa-punapa pinaringan panjang umur takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun para rawuh, para lenggah kakung Semawana Putri. Saksampunipun panjenengan sami diaturi pasugata tari Bondan Barungan. Titiwansinipun kula sakadang sinambiran jejibahan pangadeg adicara pangruwatan. Kepareng kula nepangaken paring nama Raden Pentul dening sisian kula Raden Tembem paring yasma ngisang ngadhaping tratak rambat jinaturata kang ateges sinampiran jejibahan pangadeg adicara pangruwatan. Mbem iki ora kaya padatan mergo sekawit yento sliramu jejer kelawan aku wis sak mestine ngundamana andum rasa ya kanggo ngleganing jroning ati. Rening iki kringetku wis gedhi-gedhi. Aku ngene iki ya rumangsa welas kok ya. Apa maneh paling nyambut gawe. Lah kae aku ya pikantuk cecala pangarsane Ridho Budaya. Jarene nek naleni iki ndang sat-set. Ning ya ora kaya mangkono. Siji sing bakal tak aturake marang jeneng sliramu. Ora teges aku beda kaya padatan ora ngundamana marang slira luntur ing tresnaku iki dina. Ning kapara iki dina malah tambah ngrembaka sajroning atiku anggone bebrayan marang sliramu. Ya, apa tenan sampean ki ngendika lho. Yen ta ora sliramu ki ya sajak iki dina ora nyaruji apa kang dadi aturku to? Ya padha kaya ngono. Nek ana udakara kae sama sajalah. Ning ya kaya mangkene, Bum. Iki dina aku walaka wae marang sliramu. Enten apa to? Yen to sekawit babat talasaning tanah Jawa kae aku paring sesanti marang kadang gesang ning tanah Jawa. Yen to aku kuwau bakal paring pituluran marang kadang gesang ning tanah Jawa, ya kasunyatan bengi iki aku pikantuk cecala. Yen to awak dhewe ngono kudu madeg adicara pangruwatan. Oh alah. Sampean disuni pitulungan ta? Kasunyatan ing pamungkuran sliramu wis tak wenehi sithik babakan pangruwatan. Aku ngenteni apa kang dadi aturmu merga wawan rembugmu iki dina kanggo nyelamur laku padanging kanggo nampa jejibahan. Kula teng mriki menika jejere garwa panjenengan. Kasunyatan Yen to panjenengan supe kula ingkang wajib ngepotaken. wis sak mestine kaya mangkono. Yen babakan pangruwatan iki kudune wong piyai kang sepuh. Panjenengan dalah kula lak tasih muda ta. Kang ateges awak dhewe durung diwenehi wiji utawa anak. Lah niku. Durung pantes diundang bapa lan biyung. Yen to sampean
badhe nglampahi adicara ruwatan, kudune celamur laku jumbuhake kahanan ana ning tanah Jawa. Sing dek karepake? Lah niku yen wong sepuh yen kakungne ning Jawa kuwi lho. Karan apa lho, Kakang? Aku gawe sawetara mangerteni yen to piyai sepuh mijil kakung ana ing tanah Jawa kae sinebut kaki. Lah yen wadon. Nini wis sak mestine. Lah niku ingkang kula kajengaken. Kaya mangkono to. Yen to aturmu kaya mangkono buka ing pamikiranku anggonku nampa babakan pangruwatan iki dina kudu syarat sarana nylamur laku kahanan. Yen kaya mangkono awak dhewe ora sinebut Raden Pentul kelawan Raden Tembem. Nanging ganti jejuluk Kaki Legaya telah Nini Legaya. Kula sarujuk pinemu panjenengan karan Kaki Legaya so Nini Legaya. Nanging lho Kaki, capet-capet kok kula mireng prenjang ganter-ganter sak jawinipun griya. Janipun wonten menapa to Kaki? Sasmitaning para winasis entana prenjak ganter-ganter bakal tamu tumuju sajroning rompoe awak dhewe. Coba dirantu sawetara amrit raja perang dadi wigati. Nggih, Kaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kasunyatan ana tamu tumuju sadurunge rompok awak dhewe. Sajak ora kaijenan. Lah nggih kok malah dampyak-dampyak kathah. Iki mau nggawa tosa apa angkutan ya. Ayo ngene iki lek nyogati lho piye? Kursi ra duwe. Nuwun sewu Bapak. Mboten ateges kula tambu ing kahanan pahargyan dalu punika. Kula badhe nyentresa dumateng panjenengan sami. Panjenengan punika paring asma sinten saking tlatah pundi? Rasipin saking tlatah Kaliputu. Bapak Rasipin saking tlatah Kaliputu. Kula pun Kaki Legeye dalah punika sisian kula Nini Legeye. Anggenipun panjenengan tumuju sadurunge rompok kula sajak sak keluarga leres, Pak. Nggih, leres. Ibu paring asma sinten, Bu? Ibu Siti Khotijah. Punika putri panjenengan Bapak. Ingkang pambayun utawi ingkang bajeng paring asma Dewi Eka Septiana. Dewi Eka Septiana. Kalajeng kang wuragil Julia Wahyu Dwi Hapsari. Julia Wahyu Dwi Hapsari. Nuwun sewu Bapak Rasmen saha Ibu Siti Khotijah. Anggenipun panjenengan sakeluarga saking tlatah Kaliputu leres nggih. Tumuju sadurunge rompok kula mengku wigati punapa punika. Ngeten Kaki Legaya. Nuwun izin. Kula niki mewakili keluargane Bapak Saripin, Rasipin, sepindah suatu rohim, kaping kalih ajeng titipake putrinipun kalih marang Kaki Legaya lan Nini Legaya. Oh mekaten. Nandang sengkala niku kembang sepasang nggih. Iki aku kok mengku werdi apa sasmita ya. Nggih. Talang ature iki mesti rantuk amplop ngetara. Ketara bingung lek ngomongan. Aja ngono. Piye? Buri ngunjukke kathok. Amplop wong ora ana isine kok. Bapak Rasipin saha Ibu Siti Khotijah. Anggenipun panjenengan sakeluarga atur silaturahmi. Kula tampi kanthi asta kekalih tambah pasederekan tumrap tiyang gesang tanah Jawa Pak nggih, Bu nggih. Mengku wigati ingkang angka kalih lumantar talang atur panjenengan. Bilih titikal lenggan dalu punika panjenengan sakeluarga netepi adat tanah Jawa. Gadahi putri kalih cacahipun. Kapara nandang sukerta kembang sepasang. Pun pasrahaken dumateng kula saha sisihan kula lumantar kula nyuwun dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa Lukar Sukerta putri kekalih panjenengan. Nuwun sewu Bapak Rasipin saha Ibu Siti Khotijah. Anggenipun panjenengan pasrah putri kekalih panjenengan dumateng kula saha sisihan kula napa sampun ikhlas lahir tulus ing batin? Sampun ikhlas nggih. Ibu nggih ikhlas. Yen to menawi ikhlas putri kekalih panjenengan badhe kula tampi. Kok tampine nggih Kaki?
Bapak Rasiben saha Ibu Siti Khotijah. Nggih. Panjenengan ampun alit ing galih. Pilih putri kalih panjenengan badhe kula rengkuh kadya anak kula piyambak. Samangke dadosaken putri ingkang solihah ngabekti yang suwagamilan miguna tumrap nusa bangsane. Lan kapara ing dinten punika kalukar sedaya sukertanipun dadosaken putri kekalih putri ingkang suci boten gadah sengkala punapa-punapa pinaringan panjang umur teman takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Bapak Rasiben saha Ibu Siti Khotijah. Sak sambunipun panjenengan pasrah putri kekalih dumateng kula saha sisihan kula napa tasih wonten wigati ingkang dereng kawedhar napa sampun murakabi. Sampun cekap kaki legeye niki nyuwun pamit. Oh sajak panjenengan sakeluarga badhe enggal-enggal kondur tumuju pidalem suwang-suwang kula tansah sugeng nderekaken kondur rahayune ring wikara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nini legi. Kula niki rumaos bungah sanget lho Kaki. Bungae Panjenengan sekawit wau ngundha mana babakan wiji to. kasunyatan. Lah iki malah aku dipasrahi bocah loro cacahe lho Kaki. Lah ya nugraha saka Gusti iki nek diparingi ae kak ya dobel-dobel. Apa meneh iki pasuryane diemper-emper ya kaya aku. Sing temenan po. Iya ya. Nah, iya. Nek iki tak padakno kae kadya rembulan telu cacah. Kok iso? Bunder-bunder. Nini legi. Nanging kula niki nggih bungah ya susah kok. Susah lho. Bunga iki aku duweni anak. Susah iki anakku iki nandang Sukerta loro cacahe. Kaya mangkono. Mula menika kula tak nyuwun pamit wonten ing kepungkuran Langgung rumiyin nggih Kaki. Tanggaping sasmitamu iki dina arep ana ing gedhong pusaka kae. Ngaten. Aja nganti kliru. Nggih Kaki. Kaki legeye. Nini legi. Sejatosipun kula menika badhe pitaken dhateng panjenengan. Babakan Lah kok panjenengan iki ngutus dhateng kula mundhut wujudipun janur kuning. Apa meneh janur kuning kuwi disengker ning gedhong pusaka wae 7 dina 7 bengi. kasunyatan. Jane iki arep dinggo apa to, Kak? Nini legi. Aku rak sekawit atur marang sliramu yen to awak dhewe pikantuk cecala nampa babakan adicara Alah pangruwatan. niku to. Mula aku samapta ing diri siyaga ing gati nyengkerke wujuding janur ana ing gedhong pusaka wis tak paring aji sangut 7 dina 7 bengi lawase. Bakal tak kalungke ana ing janggane anakmu sak karone. Merga iki kabeh mau sejatine janur ana ing tanah Jawa ki mengko werdi. Kang ateges nur utawa cahya. Kang tumurun saka dhuwur kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa. Ngaten, Kak. Muga wae bengi iki wis kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa, anakmu bakal tak kalungke ana ing janggane supaya kalis rubedane ring sambikala. Monggo, Kaki. Sik to, Kaki. Kepiye? Wau dereng dikalungi janur kuning nggih. Boten kados ngaten kok. Sabibaripun dikalungi janur kuning kok pasoryane katon cemplorot. Niki jane pripun to, Kaki? Tak kira aku dhewe sing mangerteni, jebul sliramu go nyumuruh. Sampeyan ki bodoni apa piye to? Lah piye wong anakmu loro ki kok iki dina tak sawang pasuryane tambah ayu kaya mangkene. Merga iki kabeh wis kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nur utawa cahya wis nyawiji ning jiwulan ragane anakmu. Mula yen to disawang katon cemlorot pasurane bocah sak karone iki. Ngaten,
Rene iki dina kabeh wis kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Aji sanget wis tumapan jiwa lan ragane anakmu. Anakmu bakal tak lukar sukertone. Ewang-ewang ana aku manungku puja dening Gusti Kang Maha Kuwasa iki dina nini. Monggo Kaki. Nini legi. Dalem Kaki. Wis dadi kasunyatan yen to anakmu sak karone wis kalukar sukertone dadi bocah kang suci ora disengkala apa-apa. Kapura iki dina rening jiwa ragane anakmu wis dadi bocah kang suci, bakal tak ganti jejuluk nyelamur laku sifat piandel ing iki dina. Oh, badhe panjenengan gantos. Kaya mangkono anakmu sak karone bakal tak ganti jejuluk. Sing siji kae genduk jlagur. Genduk jlagur. Lan kae prawan jlagur. Oh, ngaten. Mergo jlagur kabeh bakal bocah sakarone kae jumangkah ana ing dalan kang luhur supaya panjangkane kang dhuwur mesti wae kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Eling sapa kang ukir jiwa lan ragane kang ateges ngabekti marang wong tuane sakloro. Bismillahirrahmanirrahim. Dewi Eka Septiana. Genduk jlagur. Julia Wahyu Dwi Hapsari. Prawan jlagur. Kula nggih matur nuwun sanget. Putra-putra kula niki diwis diganti jeneng. Kasunyatan wis dadi anake Kaki Legek lan Nini Legek. Ning sampean ki aja enak kapenak to, Kak. Kok enak kapenak sing mbek Aku iki yo karepake. nuntut tanggung jawab sampean apa meneh ki sing tak rumati ki bocah wadon. Wis akhir dewasa. Kaya mangkono. Mesti kebutuhane ki yo akeh. Sampean ngerti to wedake, regane? Iya, wedak apa to? Niku pon Pagi, kliwon. Mau sak pasar kliwon ndek pekno kabeh. Regane pira iku? Ya murah. Pira? Nek zaman saiki ki secincere. Dudu kuwi. Piye? Skincare. Skincare. Aku yo nglenggono. Lah nggih. Ambok ngene wae diwalik. Piye? Sliramu kae sing lunga makarya, aku tak karo anakmu ning omah wae. Lho, sampean ki piye ta? Lah piye? Sampean apa? Emansipasi wanita. Wong wedok sing kerja, wong lanang sing ning omah. Ngono. Gandeng ki mau anakmu wadon-wadon sampean nyonteng omah. Ya ora kaya mangkono. Iya. Nini legi. Jejere wong lanang ngono kudu nyukupi kebutuhan ing keluarga. Niku ingkang kula Mula kajengaken. aku njaluk palilahmu.
tak budal ngupati pangupa jiwa kanggo kebutuhaning keluarga. Mergo aku mesake anakmu karo sing barep iki. Apa? Lah iki kelar tuku sandal ya. Sik tak Iya. usus iki. Lah padha pakne, amulakno iku aku lunga kok aku tuku loro wae wong iku wis iso tuku. Katakan sandale jebot. Lha saka iku Nini tak tinggal sawetara kelawan anakmu apa ya wani. Ngeten lho Kaki. Heeh. Jenengan malah ngendika yen putra panjenengan menika nggadahi sengkala. Mbok ya aku aja ditinggal dhewe, aku digoleke kanca ruwang to Kaki. Senadyan to iki dina bocah sak karone wis kalukar sukertone ning sumelang jroning Aku atimu. jenenge rumangsa wedi. Mergo durung tau gula wentah babakan Nah, ana. niku. Ini legayek. Dalah. Nglamur laku kahanan ora teges aku njaluk pitunan matangga teparo ing Kaliputu. Lajeng Ning aku bakal mujudake kadang tuwa papat cacahe saka genduk jelagur lan perawan jelagur. oh ngaten. Bakal tak wujudake pengarepan. Monggo Kaki. Bismillahirrahmanirrahim. Supiyah amarah alwamah. Mutmainah. Supiyah amarah alwamah lan kowe mutmain. Yen sekawit ke badan halus tak cipta dadi badan kang kasar. Mergo aku njaluk guna sabyantumu, kowe kabeh tak kon jaga kadangmu anom sak kloron uga dadi kanca rawane legek apa ya sagugir. Yen sagus jaga aja nganti rewa sak kedheping netra. Ini legeye. Dalah. Lak kewengen anggonku padi pangpojo kanggo kebutuhaning keluarga. Ji. Keselamatan anakmu sak karone tak sampirno ning pundhamu. Ngaten. Ning aku meling marang sliramu. Pripun Kaki? Yen sewayah-wayah ana sadring rompok iki dina ana bebaya sliramu ra bisa muntasi. Ji. Gedruk lemah kaping 3 undang jenengku. Krasa jroning atiku bakal bali tumuju sadring rompok. Bedhe kula estakaken. Sewang-sewangan Kaki. andum slamet nini legaya.
Inggih ngene lho Giye. Piye, Ger? Kepareng matur nini. Ana apa Mutmainah? Saderenge kula matur kula nyuwun pangapunten. Wong arep matur wae kok ya njaluk ngapura iki jane ana apa to, Ger? Inggih nini lho Giye. Kula kalih kadang anom kula Perawan Jelagur. Gegojekan. Awak kula krasa sayah. Kesel. Kula ngantuk saliepan ini legi. Terus piye, Ger? Boten wonten udan, boten wonten angin. Kadang nganom kula Perawan Jelagur kalian genduk Jelagur. Murcon ini legi ya. Anakku sakarone ilang. Mutmainah. Inggih. Anggonmu ngucap ki mau tak rungokake lho, Ger. Tak kira gawe senenge atine Simbok malah gawe susahe Simbok, Mutmainah. Mutmainah sumpah lan kowe amarah alwama. Nggih nili. Rikala kaki lagi ya lunga ning kutha raja mati-mati kalawan kowe kabeh. Supaya jaga keselamatan kadangku anom. Nanging yo kene Ger. Anggonmu jaga nganti lirwa. Kadangmu anom aneh Mutmainah. Tamangga kowe iki sing duweni kaluwihan gundha pangrasa. Yo kene nganti kowe iki mau tridor Mutmainah. Mutmainah, Inggih nili legi ya. yen mengkono Simbok jaluk tanggung jawabmu. Apa kowe sanggup balekake kandangmu ana ning papan kene Ger? Inggih nili legi ya. Kula sagah tanggung jawab murcone. Genduk Jelagur kalian Perawan Jelagur. Mutmainah, Nggih ni. bakal tak ugemi. Nggih. Nanging Ger, rikala dhisik kaki legi lunga ning kutha
Inggih, Legi. Ayo. Bareng kecuan ana kersane Gusti Kang Akarya jagat. Supaya bapakmu galing bali yo. Bismillahirrahmanirrahim. Niat eksan matek jabang painipun kaki legi wonten pundi tulungipun mugi-mugi enggal-enggal kuntur. Kaki legi. Kula nyebut asma panjenengan kaki legi ye. Ini lagi. Sawise aku budal ngupati pangupa jiwa kanggo kebutuhaning keluarga. Durung entuk pakaryan kang gumathok. Ing yo kene iki dina rasa sumendal sumlanging jroning atiku. Kasunyatan aku nyawang pedhut limengan ana sak dhuwure rompok awak dhewe. Nyandung ngrimpet anggonku bali tumuju sak jroning rompok. Ning kapara mangerteni kadang tuwa papat cacahe padha sedih atine. Lan sliramu tawang tangis kaya mangke. Janjane ora kedadian apa ini? Kaki legi ye. Ini lagi. Sejatosipun menika kedadian babagan putra panjenengan kekalih genduk jlaguran prawan jlagur. Genduk jlagur prawan jlagur. Putra panjenengan kekalih ing dinten sak mangke anis kaki legi. Bocah sakloron kae ilang. Kaki. Mila menika kula bingung sanget kados pundi caranipun kersanipun putra panjenengan kekalih kalenggan kondur kaki. Aturmu kaya mangkono gawe sesek sajroning dadaku. Wis sakmestine bakal tau tapake dukaku marang sliramu. Ning iki dina aku uga eling nglenggana apa kang dadi kasunyatan kedadian sajroning rompok. Yen to sekawit budalku ngupadi pangupa jiwa aku meling marang sliramu. Yen to ana kedadian sliramu ra bisa muntasi ngedruk lemah kaping 3. Iki wis dadi kasunyatan merga kabeh pacobaning saka Gusti Kang Maha. Menika leres atur panjenengan kaki legi ye. Ini legi ya. Dalem Iki dina aku ora tansah tutuh tinutuh marang sliramu. Ning candhek anggonmu tawang tangis tata atimu munggah ning sanggar pamujan. ngaten kaki. Nyuwun marang Gusti Kang Maha. Panjenengan kaki legi ye. Supiyah amarah halwamah lan kemut maina. Ora tak ambali apa kang dadi kedadian ana sakjroning rompok sliramu wis mangerteni kabeh. Ning kasunyatan iki dina tambah abot ana sakjroning pundhakmu. Merga baline bocah sakarone kae genduk jlaguran prawan jlagur ora kali omong jeneng suwe kabeh kang balekake ning pengarepan. Mutmainah Inggih. kowe kang duweni aji kandha pangrasa lan panglimunan. Dadi cucuking laku ana ing iki dina kasunyatan baline kadangmu sak kloron kae. Mula saka iku, iki dina kowe kabeh kanthi palilahku enggal budhal nggih. Dalah supiyah amarah halwamah lan pemut mai. Inggih kaki legi. Durung gantalan dina minggu utawa candra kae. Kasunyatan sakedheping mitra wae jeneng sira kabeh. Wani bali ing pangarepanku kapara Ranggawa kadangmu sak kloron. Ning kasunyatane ngirit kewan kang gegirisi kaya mangke. Mutmainah. Inggih kaki. Janjane ana kedadian lan wigati sedya apa nganti ngirit kewan gegirisi ana ing pangarepan. Inggih. Menika Kang leres nyidra kadang nganom kula kaki legi. Dadi jeneng Mutmainah kang duweni aji kandha pangrasa lan panggon mangerteni yen to kewan gegirisi ing pangarepanku iki kang nyidra kadangmu sak kloron. Leres kaki. Yen kaya mangkono banget panarimah. Inggih. Sekawit PKB badan tak cipta dadi badan kang kasar. Bakal tak balekke dadi badan halus maneh supaya bisa kanggo kekuatane kadangmu anom sak kloron ana ing sakjroning gogan panikiwan gereja. Mula saka iku yen iki dina ora usah kesuwen manjing jiwa lan ragane kadang anom. Sendika dawuh kaki.
Mandek satrio tejo leksana tejane wong aran katon gemlundunga krikil malang-malang ler kadiondo klosat-klosot ana ing tengahing marga catur tengahing prapakan yen to kewan gegirisi ana ing pengarepanku iki dina bisa tata jalma sapa kang dadi dasanama mungkir wong gedhe dhuwur iya tambuh marang aku. Sajroning jagat tanah Pulo Jaya kene. Ora ana loro, uga ora ana telu. Ya mung sawijine aku sing darani Sri Bathara Kala Gelap Saita. Ya aku Raden Gembong Kamijaya. Balik wis sapa wong gedhe dhuwur. Wani kridul akuku. Sapa kang dadi dasanamamu? Kowe adalah Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Dasar kepara jata. Jeneng sira kepengin mangerteni sapa kang kumawani ngadeg dening pangarepanmu. Ora kaliya sepo ning tanah Pulo Jawa kaki legayek kang dadi pewarat. Welah dalah. Dewas keberan aku bisa adu arep karo kowe. Kaki legayek Ana paran ya ning papan kene. Aku kepengin agih janji nalika sejarah tanah Pulo Jawa kae. Jadang pangane Sri Bathara Kala Gelap Saita. Siji nempitu pamungkas. Kaki legayek ana paran ning gene ya. Aku dina iki wani mlebu ana sakjroning desa Kaliputu kene. Sakjroning desa Kaliputu kene ana pawongan sing duweni jeneng Bapak Rasibe adalah Ibu Siti Khotijah. Ibu Siti Khotijah kae duweni anak loro cacahe. Wadon kabeh. Sing darani bocah kembang sepasang. Sawise tak tadah dadi kala mangsa. Ora gawe adem ayem sakjroning wong karepku. Kapara gawe sengsarane. Iya kenapa kaki legayek? kowe adalah Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Dasar kepara nyata. Dadi dretah ana sakjroning rompok ora kaliya. Mung kowe kang dadi gawe. Yen to kasunyatan iki dina jeneng Sri Bathara Kala Gelap Sayuta netepi anggone jadang pangan titi sing Bapak Adandu kang nandang Sukerta. Mangerteni yen to Bapak Rasipin so Ibu Siti Khotijah kae duweni anak loro cacahe nandang Sukerta kembang sepasang. Mula saka iku iki dina nek gogrok wis dadi jamak lumrahe. Ning kasunyatan apa iki dina Sri Bathara Kala Gelap Sayuta lali nalika mbabat alasan ing tanah Jawa kae. Entuk Sri Bathara Kala Gelap Sayuta gogrok apa kang dadi jatang pangerti sing Bapak Damip kang nandang Sukerta. Nanging yen to ora karuwat sengkalane. Tambah lisan maneh yen to ora karuwat sengkalane. Amangka iki dina Sri Bathara Kala Gelap Sayuta mangerteni bocah sakloron kae kinalungan janur kuning ning janggane. Kapara tak paring aji sanget kang kae jabat dening Gusti Kang Maha Kuwasa kang ateges bocah sakloron kae wis kalukar Sukerta dadi bocah kang suci ora disengkala apa-apa. Yen to wani nek goblok ora gawe adem ing sadurunge wadukmu, kasunyatan gawe sengsarane sadurunge kokarpan. Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Dasar kepara nyata. Ning mangerteni kanen kan kaya mangkono, tak jaluk kanthi aris. Ora esuk, ora sore. Ya iki dina aku jaluk baline. Bocah sakloron kae tanpa gedhek ciri sawiji. Yen to Sri Bathara Kala Gelap Sayuta budi mesti wae. Welah dalah. Kaki legayek Ana para. sugih kedel bondo wani. Kowe wani jaluk anakmu wis ora sakjroning go karepku iki. Apa pamitanmu? Umpama iki dina Sri Bathara Kala Gelap Sayuta jaluk bebono apa sanggup nangka? Kowe adalah Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Saja enteng sinangga abot anggon bakal mulungake anakku ana sakjroning kokarep. Iya, dene bangono utang lidara papan kene kambalan kabeset ing Gembong Kamijaya dadi Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Tetelane bocah cemani luka ireng sakembaraning dudu jagaling manungsa. Malah sesanti ning tanah Jawa memayu hayu ning bawana langgeng tintah saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Kang ateges urip lan pati hake Gusti Kang Maha Kuwasa kowe kelawan aku mengtini taing alam donya. Syarat sarana baline bocah sakloron tanpa gethek ciri sawiji yen to ing donya ana kawujudan mesti wae bakal tak wujud meneka sudah tumraping Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Mas Bijes Raja Brana busana kang pating gebebyar bakal tak cepake uga aja njaluk tumreng lintang kelawan. Kaki legayek Ana baran ruwono gobok mulan lek mripat. Aku ora butuhake Mas Bijes Raja Brana. Ora njaluk busana kang pating gemebyar kae. Apa meneh temurune lintang kelawan rembulan kae ora. banjur sing dikarepake Anakmu kuwi raga kekandilan nyawa sing kepanjingan sukma.
Yen kok gantine raga, kegantinan nyawa sing kepanjingan sukma sing nganggo sarwa seta. Kang aran pitik putih loro jajah. Kuwi sing kepisan. Angka loro, mori putih rong dedek pengawe. Angka telu, beras rong pitra sak bumbune. Ora esuk ora sore dadi panjenengan Sri Bathara Kala Gelap Seta. Bakal mbok wujudi. Dina iki bakal lokarake anak. Sajak ngempul pralambita anggonmu duweni panjalukan. Yen to pitik putih wujude kaya jiwa raga suci kang iki dina kanggo ngedemake sadurunge wadukmu. Yen to kaya beras fitrah nyuceni jiwa lan ragamu. Mori putih sadhet sak pangeloro cacahe kaya kang ateges kanggo buntel mutung mekaning pralaya sing swaya ngadhep marang kang kuwasa. Yo kabeh wis dadi kawujudan ing donya iki. Atur sepone tanah plu Jawa kena rek ugeme enggal utana anakku lho sadurunge gokar pam. Yen mangkono, ora usah kesuwen. Saiki anakmu wis ana sajroning gokar baku iki. Mundur sak jangan tampal. Tampani kan tetrare. Gaya agane sliramu jeneng jugar ana ing iki dina yen to kasunyatan aku bali kelawan anakmu sak kloron Nyun sewu kaki panjenengan iki wis padha tuane mbok ya ora usah gegila aku lho kang ateges lah panjenengan sampun jugaraken anggen kula semedi lah barbarane tekan kene iki lho matur yen anake wis bali Tamangka yen ning pengajianku iki mung sampeyan lho ya. Nini lege. Dalem. Iki dina aku ora guyon marang sliramu. Kapora iki dina aku bali kelawan anakmu, mula sawangen kanthi terwaca ning netramu, sapa kang tumapan ana sak mburiku iki. Lah anakmu bareng ketemu nek mbok kon baris ngono ku mau piye? Lah aku yo ora ngerti nek dhek baris. Ini lagi. Ora pangkling to melawan anakmu. Sik, wis sida mbok tukokno sandal ta urung mau? Durung. Lah ancen kerante duit kok ya. Wah, aku durung mbok gawe mulai bisiki kok. Kula nggih matur nuwun kaki anakku wis bali. Sak wayah-wayah yen tiyang sepuhipun mriki kula ya mboten bingung ta nggih dipun ngomong. Mula saka iku kawit yen to bocah sakarone kacidro dening Sri Bathara Kala Gelap Sawuta. Rayu dening Gusti iki dina bali kaya wingi-wingi. Kanggo wadine awak dhewe wae. Nggih. Lah kok malah kula mireng prenjak ganter-ganter to kaki. Jane asmitaning para winasis yen to prenjak ganter-ganter bakal tamu tumuju sakjroning rompo ya awak dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boten pangkling Bapak Rasipin so Ibu Siti Khadijah. Damel kageting manah kula anggenipun panjenengan rawuh tumuju sakjroning rompok kula beto kados mekaten janjane mengko wigati punapa. Ngeten kaki legeye kula niki memakili sak keluargane Bapak Rasipin sepindah suatu rahim kaping kalih ajeng ngejak wangsul putri kalihipun Bapak Rasipin kaping 3 niki memerangi bebungah atau sedekah marang kaki legeyek lan legeyek. Oh dados menika minangka sedekah panjenengan Bapak Rasipin saha Ibu Sita. Sampun bungaipun ngruwatake putrinipun. Nuwun sewu Bapak lan Ibu. Anggenipun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula sisihan kula napa sampun ikhlas lahir terus ing batin. Ikhlas nggih. Yen ikhlas badhe kula tampi mugi dadosaken berkah leberipun rezeki panjenengan sak keluarga. Coba kae tampi. Tampine nggih kaki. Sasampunipun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula sisihan kula. Nggih. Inti kalenggan pahargan punika badhe ngajak kondur putri panjenengan. Janjane wonten wigatipun apa kok kesesa badhe diajak kondur? Badhe enjing-enjing kula nikahaken
Ingkang pundi, Pak? Ingkang nami Julia Wahyu Dwi Hapsari. Kula namung saged tamuji anggenipun samangke abdu nikah utawi akad nikah lumampah kanthi lancar wilujeng slamet kalih sedherek sami kala kapura dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah lan amin. Nuwun sewu Bapak, ing mriku badhe nitipaken wujudipun janur dumateng panjenengan sami. Nggih. Kula suwun Bapak tuwin Ibu. Nggih. Janur samangke panjenengan dekek sanganipun bantal utawi kasur. Anggenipun putri kekalih panjenengan biasanipun sare. Nggih. Salaminipun sepasar dinten utawi gangsal dinten. Sabaten gangsal dinten, janur punika panjenengan larung utawi bucal wonten lepen ingkang wonten toyanipun mili. Nggih. Supados sirep adem ayem tentrem sak keluarga panjenengan kanthi pandonga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora ngguwak wujuding janur. Nanging aku ngguwak sengkalane anakku kembang sepasang. Kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa wilujeng slamet kalih sedaya ndereng sambi kala. Dipun Fatihah kaping 3 nggih. Kapura sae saged dengar dadosaken putri ingkang solihah anggenipun lombaning asmata keluarga dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Ing mriki sampun dados anak kula. Kula paringi jejuluk inggih menika Genduk Jlagur lan Prawan Jlagur. Yang kepisarat Sarono, Bapak tuwin Ibu kula aturi nimbali Kang Putri nggih. Kula paringi tulodo Pak nggih. Nggih anakku Dewi Eka Septiana Genduk Jlagur. Nggih anakku Genduk Dewi Eka Septiana Jlagur. Dalem Bapak. Nggih anakku Julia Wahyu Dwi Hapsari Prawan Jlagur. Dalem Pak. Nggih anakku Dewi Eka Septiana Jlagur. Genduk Jlagur. Dalem Bu. Nggih anakku Julia Wahyu Dwi Hapsari Prawan Jlagur. Dalem Bu. Alhamdulillah. Alhamdulillah sampun purna ping dados wigati panjenengan netepi adat ing tanah Bulu Jawa. Lukar Sukerto putri kekalih panjenengan kanandang Sukerto kembang sepasang. Sumangga adicara dipun pungkasi kanthi barokah Fatihah. Mugi leres keluarga panjenengan tansah pinaringan keselamatan karaharjan kaberkahan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Minal hajati bil barokatihil Fatihah. Putri panjenengan kula pasrahaken dumateng Bapak tuwin Ibu. Nyuwun pangestunipun Bapak, Ibu damel jimat paripe dayanana kasantosan. Mugi dadosaken putri ingkang salihah lan anggenipun bebrayan leres dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Purnaning pahargyan Bapak Rasipin Jaya Siti Khadijah ing titik kalenggahan pahargyan punika tansah sugeng nderekaken kundur tumuju pidalem sewang-sewang rahayune ring wikara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nini legi. Niki kula dipun betahaken wujudipun embor. Salebetipun embor menika wonten uga rampenipun bok menawi. Sedaya menika wonten werdinipun kaki. Wis dadi jamak lumrahe yen to ing tanah Jawa kebak adat budaya mengkuwer dilan samudana. Nggih. Kapara ana yen to wong Jawa aja lali jawane. Embor awak diwajib gemborake utawa ngandhakake marang tangga teparo ana ing tlatah Kaliputu yen to Bapak Rasipin Ibu Siti Khadijah wis nglukar Sukerto putrine sakloron. Dan iki wonten beras kuning. Wiwit suwe ngening-ngeningake pikir sok kapan aku bisa ngruwat sengkalane anakku sakloron iki dina wis kasembadan. Kembang setaman. Mujuti yen to Bapak Rasipin Ibu Siti Khadijah kae
ora lali marang kadang tuwa papat cacahe kapara-para nabi para rasul para waliwah tanah Mekah Madinah tanah Pulo Jawa. Wabil khusus kaki danyang nindanyang sohibul wilayah wonten ing tlatah Kaliputu lumeber ahli kubur jaler lan estri. Niki wonten wajibipun. Wis dadi kewajibane wong tuwa ora mung nglairake, maringi jeneng, ngitanake, nikahake uga ngruwat sengkalane wis dadi kewajiban. Niki godhong alang-alang apa-apaan godhong kluweh. Mengku werti yen to Bapak Rasiduan so Ibu Siti Khotijah kae wiwit awal duwe hajat lan akhire duwe gawe tansah nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa supaya ora ana alangan apa-apa kalih bedane ring sambikala sakbadane duwe gawe to hajat kae kaluwehake kajembarake rejekine kosasmitaning godhong kluweh kang teges luweh lebih sembarangane kae. Bupat luar mujuti adicara pangruwatan kembang pasang kalukar dening Gusti Kang Maha Kuwasa sineksen para malaikatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala para nabi para rasul para wali tanah Mekah Madinah tanah Pulo Jawa kabil khusus kaki danyang idang sohibul wilayah wonten ing tlatah Kaliputu ugi dipun hangestrini para pamirsa kakung semawana putri dinampi ing dinten inggih menika malam Kemis Kliwon kanthi piwasana Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad luar saka kersane Allah Subhanahu wa taala Allahu Akbar. Kelap sayuto dasar ora teges agung wirwaga kang dadi panjalu kasunyatan bakal tak wujudin nanging aku njaluk sabiyantu mosaku sagup kaki legi ajroning iki dina rina lan wengine Sri Bathara kala kelap sayuto takon jaga keslametane daleme Bapak Raspin saha Ibu Siti Khotijah yen tono nganti bebaya kang bakal ngridu saka lor tak papak tak balik nang alor bebaya kuwi saka wetan tak papak tak balik nang etan kang bakal tumama saka kidul tak papak tak balik nang idul kang ngridu saka kulon tak papak tak balik nang kulon jejer papat wis kadepi kang ateges Sri Bathara kala kelap sayuta njaga keslametane daleme Bapak Rasipin rina lan wengine yen to ngisor lan dhuwur tansah pinayungan keselamatan karaharjan dening Gusti Kang Maha Kuwasa raga kantilan nyawa kepanjingan sukma pitik seta loro wujude mundura sapcak bakal tak pinangkani bakal tampani kaki legi Megah-megaten laksanane adicara ing titik kalenggahan pahargyan dalu punika adicara pangruwatan. Alhamdulillah lumampah rahayune ring wikara. Kula sakadang saking keluarga sandiwara barengan Reda Budaya nyuwun agunging samudra pangaksama. Amung sesanti ing titik dalu. Jaya Wijayanti rahayu kang sami pinanggih lestari widodha kalis rubeda niring sambikala. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.